Iki segone biasae ben roh lawan mang sengaja ra mangan aku. Ben wis ya kandak. Pun mboten tek kok. Asline porsi segone iki sakmono sik kurang lur. Cuman aku wedi lek gantek. Iku wis kanggoku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Iki aku nek nggone depan Koramil Mojoroto, Kota Kediri. Jalan Mastrip dulur-dulur. Lurus ngarep arah kawasan wisata Gua Selo Mangkleng atau kawasan wisata Klothok dulur-dulur. Iki surup lur menjelang maghrib. Dulur-dulur arep takjak iki nenggone warung Busri. Lokasine nenggone ngarepe Koramil mau rodok ngiri titik lur. Iki warunge lur. Lah jejer karo nasi ayam geprek 6.000. Enek anu Pak Thohir tulung di apa? Upload malih. Oh, nggone Mak Sri Waung. Wis akhire yo ngalahi. Bukake sore niki. Kan dadine video rada anu, gak patek jelas jane. Lene dhewe tau enggak biyen. Tahun lalu. Tahun lalu. Lupa Pak. Goleki kan iso dibuka-buka judule enek busrine kan. Terus ono tahu, sambal goreng kering, aku anu kayak upuk tumpang, Mbak. Yen aku seneng aku nek kene iki sambal tumpang lur, gak tak campur pecel mergo tumpange iki suwedeg banget lan pedes pol. Kalah duit kricik toh. Aku yang duwe nang omah sak mangkok aku. Nggih mengke kula anune. Lek susuk tak dekek lah kok akhire bek to mangkok. Sak ada sambal peceli lho. Ya campur ae campur 500-an. Iki segone biasae ben roh lawan mang sengaja ra mangan aku. Ben wis ya kandak. Pun mboten tek kok. Asline porsi segone iki sakmono sik kurang lur. Cuman aku wedi lek gantek. Iku wis kanggoku wis porsi jumbo. Lah. Yo aku. Lur penampakan sego pecel tumpang Busri Waung Sukorame. Lokasine kaya wis tak sepil ning awal video mau, ngarepe Koramil Mojoroto, Sukorame Kediri rodok ngulon titik lur. Iki sambelé lekoh banget lur. Lawe dasar tahu, sambal goreng kering, terus kerupuk peyek wakeh. Iki mang asline segone sik kurang akeh lur, cuma aku wedi lek gantek. Biasanya aku yang rene iki makme sepertiganya iki. Cuman iki anak sing njaluk konten iki. Bismillahirrahmanirrahim. Akhire yo takon ngakehi ben ngerti. Sejatine sik kurang akeh lur segone iki mang sik sak entong maneh. Cuman mesti yen tambah maneh aku gak entek. Oke dulur-dulur kaya ngene iki sing penasaran sego tumpang Mak Sri. Kak kopi ireng ra nggih Waung Sukorame. Sakliyane gurih sambel tumpange iki pedes lur. Sak Kediri pedese nomor 1. Yen biyen saingane Jalan Brawijaya lur. Cuman yang saiki Jalan Brawijaya kan wis
Jalan Brawijaya wis gak patek pedes lur. Dadi warung sego pecel tumpang Mak Sri iki sawetara ki tahune sawetara ki paling pedes sak Kediri. Yen gak percaya silakan datang dan buktikan dulur-dulur. Terus segone ku ya gak kak, segone pas, ora terlalu jemek, ora terlalu kering kanggoku. Tapi nilai plus sing pertama kanggoku ya pedese mau lur, pol-polan. Sanajan apa wedhus nyatane buka sekitar jam 5, jam 8 bengi gak sampai 3 jam. Kuwi biasane wis entek, makane ya rene ya sekitar jam 5, setengah 6, jam 6, maksimal jam 7 lho, di atas jam 7 wis sering gak bagian. Nah, neng kene iki ya pengen njaluk sambel tumpange luwih banjir neh. Sampai lho truk kondiri ya oke, dipersilahkan lur. Terus yang kedua, kopine ki mantep lur. Aku cocok banget karo kopine kental ireng lur. Tanpa gula. Iki lur kopine iso dipirsani. Koyok ngene iki lur, ireng kental tanpa gula, rasane ki mantep betul-betul rasa kopi lur. Segone wakeh rantek entek lur lek kumaem. Iki kopine lur wis kemecet rasane. Rau kental, white, mantep. Yen hargane standar lur, dengan porsi jumbo koyok ngono ki mang, lauk tahu, sambal kering, peyek, kerupuk 8.000 per porsi jumbo lur. Weh lagi entek lur, mele-mele tenan. Untunge awan mau aku ra maem sego lur. Ndahne apa mau maem. Oke dulur-dulur iki lek ku maem wis entek karek ngopine. Sawetara video uga bakal tak akhiri lur. Wassalam.